Assalamualaikum. Waalaikumsalam Bu, kabare sering nggak tahu petek ya. Nggih. Set. Waalaikum. Waalaikumsalam iku lho beli sing kowe ketoke ngene. Nakal. Bapake set eksa. Set. Iku sing biyen to? Iku lagi cilik waduh jam. Suwun tak mati. Tak gawake tempe. Karo suwun. Apa guys? Jajan-jajan. Ora ndek apa-apa. Ora apa-apa lah, aku ra iso entek kowe apa-apa. Oh. Alhamdulillah. Sehat, Mak e? Waalaikum piye karo anake? Nggih, Lagi alhamdulillah. dhewe kan apa? Nah, iki ora iki tak gawe dino wae. Ora nggak omah. Ayo ning kebon wae yuk. Gamak ikono nang kursine ora? Nding Nek. aku engko njak-njak timplik. Lho, engko siji meneh. Wes, Enggak apa-apa, sampe. enggak apa-apa. Aku njak-njak timplik kan. Nanti aku gampang. Iya ya anakku. Iki anak lanang, cucu lanang ya mbaten. Makku kae mbakku kae yo sapa. Sing iki. Oh, iki asune ngetutke. Hei, Ora apa-apa. Tapi ora nyokot to, Mak e? Sing penting ora. nyamare ling cilik kowe ndisik terus. Hei. Mahnido dor. Ngerti nek diseneni. Oh, Nyamari ku ling cilik iku. Wong iku sapa Kak Meni kan mbok kenal lho ora. Celukane Sugro. Ya ngono ngomong-ngomongan ambek aku. Dek klimpat-klimpat kira sawet e. Lah kalkune wae nganggo but. oh, Heeh. Ora mung susu siji iki. oh. Wis anjak kono kene wajine tak sempet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat berjumpa lagi dengan saya Latif dari Surindo Family Channel. Teman-teman sekalian, pemirsa yang budiman dimanapun Anda berada. Sebelumnya saya mengucapkan selamat menjalankan ibadah puasa bagi teman-teman atau saudara-saudara sekalian yang melaksanakannya. Sekarang berada di bulan Ramadan, 10 hari pertama, alhamdulillah kami mengunjungi kembali, berkunjung kembali ke salah satu bintang YouTube kami, yaitu Mak Ngasiem yang sudah pernah kita liput 1 tahun yang lalu kalau nggak salah. Alhamdulillah berkah Ramadan dan berkah para netizen di Indonesia, kembali kami menemukan family ya, Indonesia dan Suriname yang terpisah ratusan tahun karena ulah tangan nakal Belanda. Baik, hari ini kami akan coba menyambungkan antara family Suriname dengan family Indonesia yang baru saja ketemu ya. Alhamdulillah berkat teman-teman sekalian di Indonesia dan Surindo Family Channel, kita akan coba sambungkan dan kita akan ngobrol bersama dengan mereka. Teman-teman sekalian, setelah kami mengupload video dengan Mak Ngasiem yang familinya berada di sekitaran Purworejo, Magelang, pokoknya sekitaran Jawa Tengah sana, kemudian ada beberapa netizen yang menghubungi kami lewat YouTube komentar, kemudian lewat WhatsApp dan sebagainya. Mereka menemukan data-data yang persis diceritakan oleh Mak Ngasiem sehingga data itu nyambung dan akhirnya memang ada indikasi mereka masih satu keturunan ya, satu keturunan. Oleh karena itu kita coba cross check langsung dengan mereka, antara Mak Ngasiem dengan family yang ada di Indonesia, sekaligus nanti Mak Ngasiem akan memberikan cerita-cerita masa lalunya dan kita korek juga yang dari Indonesia. Kita bekerja sama dengan beberapa teman yang ada di Indonesia untuk mencari family yang terpisah ratusan tahun tersebut, seperti Mbak Ira, ada Pak Sukras, dan lain sebagainya. Kita memang kerjasama seperti itu, mencari data, kita mensinkronkan data, sehingga alhamdulillah seandainya ada data-data tersebut yang kita temukan, akan kita cross check langsung dan kita ketemukan, insya Allah. Baik teman-teman sekalian, ikuti obrolan kami dengan Mak Ngasiem. Ya, Assalamualaikum Mak Ngasiem. Waalaikumsalam. Sehat. Sehat. Gitu ya, gue lemes banget puasa ini. Luar biasa Mak Ngasiem ya, meskipun puasa ya, jam 10:30 masih di kebun ini.
Iya, Ora ngelih, iya ora, ora lemes ngono. ora. Aku dhewe sing nom ora kuat kaya ngono kok sampean panas-panas kaya ngene sih Nganu kuat. kulino aku ndek topi ombo lah kae. Hmm. Iki mau rada kantrak ngusungi banyu karo nimba. Wih, Heeh. ya wis malah nek ora ning kebon malah ora penak ya. Ora sepi kakean turu. Kakean turu. Heeh, ora penak awake. Oh, berarti jan persis pan mae iki. Heeh. Jere turune wong puasa jare ngibadah mae. Engko Ik- aku nek mulai terus turu, mulai Oh, sore ngono. enggak iso. Iya, iya. Mak Ngasiem, alhamdulillah aku matur nuwun bisa silaturahim kali panjenengan ya. Heeh. Sasi Ramadan yang elek aku ya ngganggu iki ya. Ora. Ganggu Padha-padha. sampean kudune kerja, kudune istirahat, malah tak jak ngobrol iki. Tak jak Iya. omong-omongan. Ora Iki apa-apa. eneng sedulur Indonesia. Eneng sedulur Indonesia sing ya weruh videone Mak Ngasiem, ya Iya. Ceritane Mak Ngasiem terus digoleki, ceritane kono karo kene iku meh padha ngono lho. Iya. Meh padha terus di apa jadi ditemokke, di cross check. Jajal apa tenanan apa ora. Nah, Heeh. terus engko ceritane Mak Ngasiem kepiye, ceritane wong Indonesia piye. Lah nek tenan-tenan iku sedulure tenanan, alhamdulillah ya. Bunga banget ya Mak. Iya. Bunga. Seperane awake dhewe goleki family ning Indonesia to. Iya. Seplok awake dhewe iki apa jeneng gawe video kae setahun sing wis kepungkur. Kesuwen iya wis ana setahun punjul. Nah ya, Heeh. nah saiki bisa ketemu. Muga-muga ya iso nulari, artinya Iya. eneng family-family liyane sing bisa ketemu meneh ya Mak Ngasiem. Iya, iya. Oke, lha ku ceritane kepiye Mak Ngasiem? Sampean Om Dad iki eneng wong DM iku WhatsApp karo aku. Iya. Nah, WhatsApp. Lah Pak Latif aku tolong disambungi karo Mak Ngasiem gitu. Iya. Lah Mak Ngasiem iku nek tak delok-deloke ceritane kok padha karo ceritane mbahku mbiyen ya. Iya. Apa bener menawa Mak Ngasiem iku ya sedulur sing digoleki ning Jawa ora ketemu-ketemu ngono to. Iya. Nah, akhirnya wonge njaluk telpone sampean ngono. Heeh. Tak kei nomor teleponnya sampean. Lah akhirnya wis ngebel ya. Wis direk ngebel mau entuk nomor kongkonmu, terus dhek direk ngebel. Oke, Aku saiki ya- ceritane piye Mak Ngasiem? Ngene, mbahku ling cerita lunga ke Indonesia, Heeh. iku duwe sedulur ling sitok ora tau omong wong sera enek. Ya. Wis sedulur telu sitok sera enek. Heeh. Garek loro mbah. Mbahku ndek kakang. Ya, Jenenge aku ora paham. marhaban. Apa Ora. sapa? Markaban iku anake mbahku. Oh, ngono. Heeh. Jenenge iku kakange mbahku, aku wis lali. Terus mbahku nomor loro. Hmm. Terus omonge dhek kongkon rabi, Heeh. dhek lunga. Ya, Lunga terus dhek kecekel wong di gonang Suriname. diwerek ya. Warek yo. Hmm. Terus omonge nang kono didelek nang jari. Akeh kancane. Hmm. Terus ditumpake kapal gonang Suriname. Hmm. Omonge dhek dhek nang Suriname enggak iso masak, enggak iso apa. Tanggane sing masake. Hmm. Terus ngono rada arep batuk. Oh iya, iya, iya. Terus ngono iku wonge ngebel kok persis karo aku ling cerita, wonge cerita ya persis karo mbahku ling cerita. Jeneng-jenenge barang. Iya, jenenge mbahku ning kono Marjan. Ya Mama Marjan ya. Terus nang Suriname dhek nggawe jeneng Rahman. Terus malih Rahman Marjan. Ndek anak lanang jenengke sapa yang mau Marhaban. Marhaban, pinter dhek golek jeneng. Oke. Dan anak wedok jenenge Marsih, pinter. Ya Mae ngerti barang. Marhaban karo Marsi ngerti. Markaban aku wis ora Metuki. ora dheke lara ijik nom Meninggal. Terus? Marsih iku anak sing barep. Iku aku kenal. Lah maune ning ndi? Saiki wis ora enek. Ora maune ning ndi? Nang Stat. Oh, nang Stat. Iku makku ora enek aku dibepu wonge. Digawa karo wonge, manang kono aku enggak kerasan, aku balik meneh nang ngene mbahku. Aku manggon karo mbahku. Makku ora enek. Lama Mak Ngasiem aku lali ceritane. Lah iku wis ninggal wayah Aku iki cilik. si cilik ya. Atake aku umur arep 6 tahun wong aku kelingan. Sapa mau barepe jenenge sapa? Marsih. Marsi, terus Marhaban. Terus iku wis ora enek. Loro. lah terus Iku bojo nang Penangsi. Mbahku sing ngarani Selir. Oke, selir ya ya. Selir iku kanca no. Ya selir ya bojo apa? Ora.
Bojo ndelik-ndelikan. Oh, mbahku Oh. ngomong selir. Apa? Selir namanya aku ambek aku ngomongnya selir ndak anak loro. Mar anake wonge ngomong nek mbahku kadek kawin lanti. Terus mbahku pisahan ambek iku wis terus nang Lili Dorop kene to. Maune nang Penangsit terus nang Lili Dorop. Terus di bojo jenenge Mbah Tumira. Iku kawin iku bojo tenan. Ya. Kawin. Kawin terus iku ndek anak jenenge makku iku Mak Simpen. Mak Simpen. Mak Simpen, ndek anak sitok Mak Simpen. Terus mbahku melu iku kati gede, kati makku ndek anak 3, 4, 5. 5 ya. 5 terus makku ninggal. Saben bledek. Walah. Ki ndek anak cilik. Lah sedulure Mak Ngasim piro? 5. Oh 5 ya. 3 wedok lanang loro. Kabeh wis ninggal apa isih neng? Sing kakangku mbarep bojone Mak Salem wis lunga. Oh iya ya. Terus Yuku wis lunga garek aku karo Yuku sitok kali nang kono. Sapa iku? Asina. Kowe tang Jafala kembene karo ndake. Oh iya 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 ya. Yuku karo adikku. Ngasina ya. Ngasina terus maneh adikku lanang. Garek 3. Oke, saiki cerita sing saka Indonesia piye, Mak? Sing saka Indonesia iku. Cerita ke Indonesia. Jadi sapa mau jenenge sing Mbah Marjan mrene to? Duwe adik. Apa duwe kakang? Duwe kakang sitok. Oh, kakang nang Indonesia ya. Sapa jenengane? Jenenge aku ora paham lali. Man duwe kakang sitok iku wis duwe bojo, duwe anak sitok iki cilik. Terus jawane mbahku arep dirabekke. Terus dhek lunga. Ya, oke. Saiki ben supaya genah ya, ben supaya ndelek. Saiki tak teleponke wong Indonesia ya. Engko bisa omong-omongan, bisa cerita-cerita ya. Cerita apa ya? Ya cerita kaya ngono, dadi tak urutke. Kono ceritane piye, sampean ceritane kepiye. Oke. Yo pemirsa, ikuti ya video kami ya. Komunikasi langsung antara Indonesia dengan Mak Ngasim. Yuk. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing napa niki? Sawuk jagongan niki, Pak. Teng Griyo. Jawa ta mriku Jawa nggih? Nggih, Jawa ngriki, Jawa terus awet wingi dalu. Alhamdulillah. Nggih. Jenengan asmane sinten, Pak? Kumlite, Pak? Sutomo Iska Haryanto. Sutomo Iska. Nggih, Iska Haryanto. Oke, aku nek neng YouTube iku Suto sapa iki Sutomo. Ngapunten nggih, kula kadang-kadang teng Facebook Sableng. Wiro Sableng. Nggih. Nggih, alhamdulillah Pak, kula sampun teng daleme Mak Ngasim niki kula teng kebon niki. Mak Ngasim niku mboten purun jagong. Senenge niku nandur-nandur terus. Nah, kula pancen parani spesial supados napa jenenge gegayutan kalian cerita jenengan kali cerita Mak Ngasim terus saged nyambung nggih. Terus saged nyambung. Oh, nggih. Lah terus mangke kula teleponke langsung kali Mak Ngasim. Terus jenengan cerita kok bisa diurut persis ceritane kepripun gitu. Saged kepanggih kali Mak Ngasim sedulur-sedulure. Pun niki kula paringaken teng anu nggih, Mak Ngasim. Oh, nggih. Assalamualaikum. Iya, Pak. Waalaikumsalam. Wis piye ceritane? Pak Suto, jenengan cerita, Pak. Cerita. Oh. Niku ceritane niki ngeten. Nggih. Sekarang aku kan ceritane karo mbah kula. Nggih. Zaman riyen niku Jenengan adike Pak Singodrono. nggih. Iku ana sing jenenge Marjan ning teruse niku kula lali. Terusane niku enten terusane. Marjan niku kita kantenan kan rabi, zaman riyen kan bojo. Berarti
persis ceritane Mak Ngasim nggih. Berarti persis ceritane Mak Ngasim, terus Mbah Marjan ajeng dirapiake, terus minggat ngaten nggih. Ya lungane niku umure ya urung tuwa, gek cilik, umur sekitar 17-18 kok pira ngono. Oke. Nggih, terus Nah, ngoten niku yo lungane iki ning Jakarta lemne arep golek gawean nek jaman Jepang, jaman riyen, jaman Londo niku jaman mboten wonten panganan rene niku. nggih. Alale cerita nek kula ngoten niku. Teras pun mboten wonten kontak, ilang niku. Dugi seprik niku. Nah, terus kula ngen-ngen niku critane mbah kula niku Marjan. Marjan ki ana terusane, kula niku ning lali disanjangi riyen niku. Diomongi karo mbahku ning lali jenenge teruse niku. Aku yo niku ana sampean buka ning YouTube ning kebone Mak Ngasim cerita apa bener yo tak takokke. Yo ana terusane ning kono jenenge Marjan ki ana terusane iki Mak Ngasim ngerti. Marjan sapa? Rahman ya. Rahman. Terusane Mbah Rahman, nek Rahman ki panggilan ning kono paraban apa kepriwe ngono. Oh, ngaten nggih. Nggih. Niku gawean temen. Mbah kula niku sanjang anu le sok nek kowe wis gedhe nek iso ketemu ana pamanku, pamane mbahku iki ra jenenge nek Marjan ku pamane. Mbah kula niku sing cerita. Nggih. Niku pamane niku kan. Nek kowe wis gedhe mbok ana jenenge kiye goleki nek eje anu apa anak putune nek iso ketemu ya sambungno ngoten. Bone disambungke men ketemu sedulur, kuwi gek sedulur cedhak ngoten. Nah niku enten urutane kok nek mriki pun kula cateti. Nggih. Awit Mbah Singo niku anak-anak waune kan pertama niku anake Mbah Dipo Menggolo. Mbah Dipo Menggolo anak-anak Mbah Singo karo Marjan yang siji mati. Nggih. Telu niku anake. Nggih. Nah terus Mbah nurunke jemiran pe 7 turunane iki 7. Nggih. 7 jemiran tapi ono Prabowo Slamet ono ses barang iki ya wis tak catet kabeh. Nggih. Aku sing turunane teko sing bareng jemiran. Jemiran ki asline ya jeneng cilik jemiran. Jemiran di jenenge tuwa Atemo Sudarmo. Oh, ngaten nggih. Kula niku Atemo Sudarmo. Adi aku putune jemiran aku. Nggih. Terus duwe anak siji mama kula jenenge Juwari bojone Widi Sumarto. Widi Sumarto karo Juwari iki le omah-omah duwe anak ya 7. Aku sedulure itu aku nomor 4. Lah niku kakange Mbah Marjan niku mbahe jenengan. Anu kakangne Mbah Marjan iki bapakne mbahku. Oh, ngaten. Dadi buyutku, mbah buyutku kuwi kakangne Mbah Marjan. Lah jenengan yuswane pinten? Aku 55 apa 54 ngono iki. Oh, 55 nggih pantes buyut nggih. Buyut nggih. Mak Ngasim pinten Mak Ngasim? 76. 76. Nggih, lumrah nggih, lumrah. Nggih. Nek kan anu turun piro niku? Ping 3 generasi 3 4 anae Mbah Ngasim, 5 putune Mbah Ngasim. Nggih. Kene yo generasi aku tekane aku ping 4, ping 5 anakku, ping 6 putuku. Oh, nggih. Berarti yo nyambung nek kaya iku Marjan kuwi ning yo kuwi mau aku ming lali jenenge terusane aku dikandani karang rikala di
dhisik aku dikandani kecile. Iya, iya. Ora patek wong yo ora tau weruh wonge. Karo Iya. Mbah Marjan kan ora tau ketok, ora tau weruh. Sak dhuwur-dhuwure jenengan esi eneng sing esi nganu Pak, sugeng, sing esi urip. Sak dhuwurku nek teko mamaku wis ora ono. Bapakku wis ora ono, sing ono ning garek aku. Mbak Ayuku ora ngerti. Oh iya iya iya. Nggih, nggih, nggih. Nek sing tunggale mbahku ya wis entek kabeh. Nggih. Oleh ninggalke mbahku umure 103. Mbak Buyut apa Mbak Bacer? Bater mbahku sing jenenge Jemiran niku matine 103 tahun. Oh, oke oke. Anake kakake Pak Marjan ki yo. Nggih, nggih. Lanjut niku nek mriku kan aku ora ngerti sapa terusane teko Marjan nurunke pira sapa jenenge yuk nurunke meneh sapa jenenge pira jumlahe wong ngono aku kan burung genah. Nggih, nggih. Nggih sih intine sampun kepanggih nek miturut ceritane niku kok persis kabeh. Ngoten nggih. Sip, kasih. Nggih. Ceritane kabeh persis apa jenengane nek wis nyambung kaya ngono jenengan tulisi terus mriki nggih tulisi. Lah nek wis eneng tulisane kabeh mangke dipethuke Pak wan family mriki niki setiap saben tahun niku teng Indonesia. Nggih. Saben tahun teng Indonesia niku yoga-yogane Pak Mak Salem. Niku nggak ada griya teng Indonesia teng Mojokerto. Oh, Mojokerto. Nggih, Mojokerto. Jawa Timur. Jawa Timur nggih. Lah mangke saumpamane sampun komplit sedanten nggih. Niku mangke saged dipethuke teng Indonesia. Kali jenengan saged kepanggih. Kali Nggih, nggih. kali putu-putune mriku sedanten. Oh, nggih. Nek kula pun nyatet pun kula kirimke mriku, Pak. Oh, ngoten Kula nggih. kirimke sing napa nika. Nggih, nggih, nggih. Nah, niku nek sing namine Marjan kan dereng wonten kula soalnya mboten ngerti dadi mboten kula kei terusane anake pinten terus putune pinten niku lah mboten wonten niku. Nggih, persis. Jenenge Marjan niku. Nggih, nggih, nggih. Tapi nek ningali kesih ningali parupane niku wajahe jenengan ya kaya wajah-wajah Mak Salem nih. Nek Mak iki Mak Ngasiom kuwi persis rupane Mbah Jemiran. Oh, nggih. Nggih. Malah soalnya nek Mak Ngasiom karo si sapa iku Mbak Ayune. Mak Salem. Kan delok ning YouTube jenengan. Delok ning YouTube jenengan niku ya nek tak rupake iki karo mbahku meh padha. Nggih, nggih, nggih. Ini sing persis memang Mak Ngasim lebih persis Nek ya. Ngasim persis karo mbahku lanang. Kuwi rupane kaya Mak Ngasim iki persis. Nggih, nggih, nggih. Mukae ya ngono kuwi, raine ya ngono kuwi. Nggih. Sayang ya. Nek ketemune sabene Mak Ngasim nang Indonesia kali kula. Wah, kula golek. Jenengan manggene teng pundi, Pak? Aku ning desane Semono, kecamatannya Bagelek, Kabupaten Purworejo, Jawa Tengah. Purworejo nggih mboten tebih kali Cilacap nggih. Kali Cilacap 4 jam. 4 jam ke Cilacap. Sedengan lah. Ya kula sering teng Purworejo barang kok. Oke, nek kula pun batasan Jogja. Magelang ya. Bandara benar niki bandara Adi Sumar. AIY. Adi Sumarmo ya.
nggih, sing baru niki teng Temon, Kulon Progo. Oh, Kulon Progo. Oke. Bandara anyar niku mboten tebih kali ngriki mung pinten menit ngoten. Nggih. Wah, jan niki luar biasa, Pak. Saged kepanggih, Pak. Nek napa jenengane? Kula melu bunga lah intine. Kula melu bunga. Nek wonten famili sing nyambung malih sing pun atusan tahun, itu atusan tahun pisah senajan kepethuke nggih namung putu-putune utawane buyut-buyute, tapi ya alhamdulillah bisa nyambung. Nggih. Nggih kula nggih ngaturaken matur nuwun kalih Pak Latif napa wong waune kula mung telateni ndelok Live. YouTube panjenengan. Nggih. Bangki live panjenengan. Kok teras kula raos-raosake niku welinge mbah kula niku apa ya ning Suriname kula batin ngoten. Nggih. Ning wong turene ilang, nek ilang jaman riyen niku ilang kan jaman mboten nonton apa panganan jaman GRA apa geger napa niku kan turene Nggih. si mbah kula le cerita. Dadi nek pun ilang niku pun mboten durus nek mboten bali. Nggih. Ya persis. Makasih ya. Mane pawelinge mbah kula nek ketemu ning endi nggone kuwi sedulur ngoten. Nggih. Cuma yo. Iya toh. Makasih ya. Saiki wis ketemu karo famili. Biyen sabene goleki to. Iya. Jenengan goleki gitu terus neng Jogja, neng Magelang, itu toh Iya. toh ora kepethuk, ora ketemu. Saiki wis kepethuk, rasane piye, Mak? Rasane yo keterima aku yo mbrebes, jak omong pisanan aku mbrebes. Sedih ngono ya, Mak? Nganu yo bunga. Cara Surinamane yamar kok ora kepethuk biyen. Ngono. Nami saiki kepethuk wis bunga. Mak salem barang bunga. Bunga banget. Omongnya ya nek inter tak padha dolan rono arep. Iya, Mak Salem. Nganu, Mak Salem ngejaki aku sehatku iki ora kaya mbiyen. Ya tapi sih bisa nganu to, Mak. Sih iso numpak plane ngono to, pesawat to. Iso, Mak. Apa kesan hete iki aku rada wedi. Iya. Ya ampun nek sang obat-obat ngono aku perlu. Kepengin aku jek kepengin. Iya itu persis karo Pak Tungo. Mulane nyong iki nyerapat yo ketemu pisanan tak telepon nangis yo Mak yo. Iya. Saya ngerti aku nyauri karo nangis. Wis ketemu sedulur temenan, ora kor ngakon-ngakon. Iya. Aku pancen duwe ceritane sejarahe urutane. Persis. Aduh, aku ping kon njaluk urutane sing nang kono. Sesuk meneh yuk terus do ngerti anak putu sing nang kono ngerti, sedulur sing nang Indonesia juga ngerti. So tak kirimi potret anakku piye ora tau pedhok koyo ngene. Iki lunga engko teko sore. Membengi mulai kerja teko jam 09.00 omonge. Mergane dek iki rada repot. Nggih. Eneng niatan kepengin neng Suriname, Pak? Jane ora deres ning ora di biayai, Pak. Nggih, soal biaya mangke saged diatur. Kali sedulur-sedulur Suriname watake mangke kula tak sanjang kali nggih penggedene familine Mak Ngasiem ngaten. Familine Mak Salem. Niku teng mriki kan nggak ada restoran, nggak ada ngatu. Nah terus mangke saged dirembak menawi saged mriki, alhamdulillah. Ya apa jenengane? Perwakilan saking Indonesia teng Suriname utawane Indonesia rin teng Suriname rin teng Indonesia, famili sing mriki teng Indonesia, make kepanggih terus mau menawi jenengan tesi kepengin nang Suriname, make saged diatur, saged di kompromi ngaten to. Napa meneh jenengan ceritane kepengin deres ning Suriname. Suriname iki ora eneng gula Jawa, ora eneng gula Jawa, ora eneng napa malih? Sing sampean enggak ada keterampilan apa? Kula tak urut
Mijen. Oh iya ngurut. Alah iku wis nek ngurut nang kene wis jempol iku. Angger Ah. jodoh wae. Halo? Entek. Entek ngene. Apa? Ya teman-teman sekalian, sayang terputus videonya karena mungkin kami di kebun ya, jauh dari sinyal. Kemudian yang di Indonesia juga saya nggak ngerti kondisi wifi-nya. Tapi alhamdulillah intinya saya sudah alhamdulillah sekali ya bisa kembali menemukan saudara-saudara kita yang terpisah ratusan tahun tersebut ya, meskipun ini belum di apa nanti perjelas dengan kalau zaman sekarang ada istilah tes DNA dan sebagainya. Ini nggak perlu loh, kalau secara data sudah komplit ya sudah, berarti artinya memang mereka tersambung betul-betulan ya, bukan hanya sekedar mengaku-ngaku. Kan banyak sekali seperti cerita-cerita Pak Sapun ya, yang banyak mengaku saya familinya Pak Sapun, saya famili, saya keponakan dan sebagainya. Nah ini benar-benar ya, bukan karena faktor pengakuan ingin sesuatu, bukan, tapi karena memang dari hati yang paling dalam ingin nyambung ya toh, ingin nyambung, dan akhirnya memang tersambung atas berkat netizen plus 62 Indonesia. Luar biasa ya, terima kasih teman-teman sekalian yang sudah membantu ya menyambungkan, karena cerita ini kan melalui YouTube terus tersebar di Indonesia, terus ada mungkin tetangga, teman dan sebagainya yang merasa terpanggil ingin menyambungkan, akhirnya tersambung juga. Baik, kita teruskan ngobrol dengan Mak Ngasim. Piye? Iki alhamdulillah ya wis nyambung karo famili nang Indonesia. Mengko aku tak jajal ngrewangi ngomong karo Pak Reginal, karo Pak Rin Samirin toh. Ya. Karo sapa meneh ya Pak Wagimin. Heeh. Sapa ngerti ya, sapa ngerti bisa budal bareng-bareng ning Indonesia. Iya. Terus ketemu ning kono ya, ketemu karo famili sing ning Indonesia. Utawane famili sing saka kono vertikalorde ya kono ngerti dhewe ta Indonesia repot to nek mrene to Mak. Iya. Iku duite abot ya to, biayane abot. Tapi nek iso menawa patungan Suriname nukoke tiket kanggo wongane mrene kon kerjane kene sisan ngono to. Iya. Kerja apa wae nang kebon ya seneng, neng daerah ya seneng ya to. Sembarang inter apa maning inter ngurut barang. Wah, nang kene jan jebol tenanan. Nek perkara manggon kene kebon pirang-pirang. Pirang-pirang. Arep gawe umar, gawe apa kena ya to. Nang kene Suriname rodok kepenak golek pangan. Iya. Kan aku sing ngerti aku ditinggali anak papat berkah sing kuwasa ya. Wong aku tinggali anak papat ora ditinggali apa-apa, ditinggali kebon. Alhamdulillah. Anakku omahe iso manggon ning kebon kene ora rono-rono. Gusti Allah ngewangi tekane anakku gede-gede. Ling gelem sekolah-sekolah, ling ora gelem ya nang kebon. Padahal sosok ngebontok ya, Mak. Iya. Nah, nandur kacang, nandur antruang ngono ya. Aku iku. Lah iya. Anakku ora pati pinter. Sampeyan bisa tekan Indonesia, Ya tekan alhamdulillah toh berkah sing kuwasa. Lah iya. Ya aku direwangi karo sing kuwasa. Lah iya. Wan aku wong wedok ngingoni anak papat ngeling kuwasa ora ndelokke aku ya kowe ngerti dhewe. Abot. Lah yo umur jamane iku jan aku golek pangan penak. Naming ya ora ngerti jagong. Ora kaya saiki. Dilo-dilo jagong. Angger ngunduk kacang sak kroy wagi, mbok entuk pira 30 40. Terus diuntingi. Sing 10 tak delikke, tak kek bakul Suriname kene. Ndak kelar. Sing iki tak dol tak nang pasar. Mergo dhuwit seringgit. Nah seringgit ping 10 to. Seringgit ping 20. Wah. Tak aparke iku. Biyen aku mbok sok paling mblajari ndasku iku kok iso ngono. Saiki terima. Terima jagong. Saiki mak iki ora sosok ngebontok ngingu sapi ki lho. Iku weke putune. Anakku ora entuk. Ora entuk, minowani ora entuk. Heeh. Pengen ngingu sapi, moh aku wegah tuku andus makku ora kena tak omongi. Heeh, wedi ya bener to, engko diglandang. Aku tiba risikone anakku to. Iya to, iya to. Iku aku tuwake sepeda dek ngomong.
kowe ora ado-ado. Kowe perlu nang masjid, nek kan nang masjid karo ngene Kanjeng Jum. Kowe ngerti Jum? Ya, Jum. Heeh, kae. Jumira. Heeh, sapa jenenge Jum? Jum. Ya kono lah, Jum. Kita kae adike kenal kowe apik ta. Pak Harol. Heeh. Nah. Sesuk mah teko kono, ora mah ning setur. Berarti saiki sih numpak sepeda nang masjid ya, sepeda listrik itu. Iya, naming dalane mluduk anakku wedok ora entuk, omonge deke karo montore megol-megol. Ya. Kok aku tiba aku manut, kok anakku kabeh nyeneni aku. Nek aku tiba. Ya ora nyeneni, sajane yang ngomongi. Ngandani, iya. Ya ngomong ngandani ngomongi. Ling sitok nangis jare. Aku tuku sepeda iki. Omonge anakmu seneng kowe to, Mah. Kok kowe tuku sepeda koyo ngono nek kowe tiba kepiye? Nangis ora entuk. Aku kepengin lah, ora iso rono-rono kok. Pengen to dolan-dolan. Kelingan biyen sing nganggo bromfit nang nggonku ya karo Mak Salam ya. Iya, domo. Wih, pakai sasar ya Pak pisan. pakai sepeda motor teman-teman ya. Umur piro mau umure Pak? Mak Kae on cover ya wis arep 50. Yes. Oh, 40 punjul. Oh iya. Wong anakku iki cilik Vincent kok. Saiki wis ora wani ya numpak bromfit ya. Ora abot ketoke. Aku nuntune gloyor artis. Iya no. Wis nganu kok. Lift tete wis Ya kae karo bromfit kae aku teko ndorop adol kacang ning pasar. Kelingan. Jan. Petel tenan sampean. Iya. Iku fanafiku terus sampean ora bojo meneh? Ora. Berkailing kuasa kae. Gusti Allah mayungi aku. Ayo amar saumune bojo ya inter ya tene ya. Iso. Neming wong piye ya aku ngene to. Sosok ngrepoti ya, Mak. Ngene, aku wediku kok kadung aku bojo nek iki nyar omongane lemes ati. Ya, omongane legi. Engko nek wis rada setahun, 2 tahun terus ora kepenak ngono aku pisan iku ora kepenak. Iya. Terus wah ganti bojo meneh. Ya. Iya toh, ganti bojo meneh terus nang kono aku. Iya. Anakku iki lho terus anangen. Nggih anakku ngono. Yes, pokoknya wis tekan mangsane ya toh artinya wis sing penting tugas jenengan as wong tua ya toh. Wis kelaksanan kanthi apik ngopeni anak-anak senajan ditinggal karo bojone ya toh. Iya. Toh bisa self standard nek cara Nederlandnya self standard bisa mandiri ya toh. Bisa ngopeni, iso wis sembarang gampe anak-anake wis uma-uma kabeh, wis duwe putu ya. Ndek putu, ndek buyut Lah iya, ndek putu, ndek buyut. Wah. Berarti wis komplit tenan saiki sampean wis entuk AOV, entuk pensiun apa? Ora. Ora entuk pensiun. Senajan ora entuk pensiun dinapi kebone melara-melara. Oh, iki pensiunku. Nah, Oh, lah aku ya. kuat wae. Kayak iki ben seminggu. Lah ya cemplungan. saka kacange wis pira, saka teronge pira, antrua pira, urung saka nandur telo ora? Nandur naming arep. Kuwi duwe. Iya, mi betul iku didol to. Ora didol. Ora lah nandur sesu dijar-jarke karo anakku. Anakku ning pasar. Sosok eigen gebrek. Heeh, jawane dipangan dhewe ya. Ngono. Sajane didol saiki larange pol, Mak. Sak 3.000 saiki. Aduh. Lah kae turut dalan pirang-pirang ngarep mau. Lah iya. Wekku kabeh kae. Lah iya. Lah wis 100 lho. Lah nek sampean sedina ngecepke 10 bonggol ya toh. Lah engko tukulane waduh, saiki 53.000. Aduh, lah ora enek to. Nah, kabeh padha bingung, ya toh. Mulane wong Indonesia tak celuk gelem nandur telo ning Suriname, waduh. Dek ngomong, dek guyone aku, ngomong aku nang Indonesia mengko nandur telo. Iku mau. Iya. Wah. Berarti tahun saiki seorang ngingu sapi ya, Mak? Ora, susu nanturi sithik-sithik nek kesel nang kono kuwi. Ya. Nek do ngorok. Aku kaget, aku nanti iki. Oh, aku wit-witan. Oh, penak saking kepenake ya. Oke, Mak, gesondheid ya toh. Muga-muga panjenengan diparingi selamat, waras terus ya toh. Alhamdulillah. Iso bareng-bareng karo Mak Salam, bareng-bareng karo sedulur-sedulur kabeh ning Suriname iso ngopeni momong anak, putu, buyut lan saterusé. Insyaallah dikei husnul khotimah besok. Nalikalane dipanggil sing kuwasa. Aku mung bisa ndongaake iso ngancani jenengan ya toh. Awake dhewe besok nek nang kono. Nek nang kene urung ngerti. Ya wis samono wae, Mak. Aku njaluk ngapura
Wis ngrepoti sampean, wektune Ora. sampean tak gebrek iki. Ora ngrepoti ora. Aku ning kebon iki lak susu kaya huruf reveri iku piye nek cara Jawa? Huruf V nggo hiburan. Iya. Nggo hiburan ben ora stres. Iya, nek nang omah susu ning omah ndelok omah wae nek delok tanduran, Kepenak. wit, kepenak. Mas ajane kudune ning koncone mae. Iya. Aja dhewean, ning koncone dadi kan. Iku. Konco apik ya? Aku nek turun bandulan dek nang kono. Nunggone ya? Kok enek wong liwat nang kono. Jegok. Jegok. Enek wong nang kono kae nang Aku kebon. aku teko mau dijegoki kok. Iku nyamari yo. Etok-etoke ngene. Mbrono nek kelimpet saut sikile. Ya syukur iku kae tanggaku ngarep anake dulure Mak Salem. Katanya kowe ngerti. Ya. Dulure Regina. Sikile dunggake ini kurang ajar saut kena putih. Tanggaku nulis sapi ngono. Mbrono ora jegok ya. Ning ndek ndase ngene lek aku. Larus saut sikile dunggake nek rene karo pentung iki lho. Iya. Belis iku. Aku seneng. Ngono iku ora ada mbak aku. Tak senene lho tekan nunggone. Nyamari yo. Oke, Mae, sakmono wae. Muga-muga sehat waras nggih. Iya, aku ya kesuwun Pak Latif karo kowe delok bojomu. Sama berka aku bunga banget. Iso nang Suriname kepethuk bunga kowe uripe ya kesuwun Pak. Aku ndelok kowe uripmu aku keterima. Nggih. Matur nuwun, Mae. Ya wis. Baik teman-teman sekalian, itu saja liputan hari ini ke Mak Ngasiem yang baru saja bisa komunikasi dengan familinya yang ada di Indonesia. Mudah-mudahan nanti bisa dipertemukan betul-betul secara live ya, seperti Pak Sudiran dan family-family yang lain. Oke, terima kasih atas kebersamaan Anda sekalian. Dukung kami terus dengan cara like, comment, subscribe, dan share. Mudah-mudahan channel ini bermanfaat untuk kita semua. Akhirnya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk teman-teman sekalian, kita review tanamannya Mak Ngasiem, tire blood atau talas ya, di Indonesia talas ya, lumbu gitu, lumbu tapi lumbunya secek. Iya lumbu emangnya. Nah aku ngerani lumbu. Ini betul. Kalau satu lima batang ini bisa piro Mae regane? Anakku ada 35, maiki murah. Sak bos. Iya. Sak bos. Nah aku kaget. Teko 40 barang. Iya. Ini ya teman-teman, 5 ler kayak gini, 5 ya. Ini satu bos namanya, satu unting. Itu sampai 20.000. Kayak ditawirnya emang Jawa ora enak. 20.000 rupiah. Ya. Luar biasa kan? Nandurnya gampang banget ya. Nanamnya mudah banget lah. Terus ini lagi nih, ini namanya godong ranti atau apa sih ya? Bagiannya apa ya, Mae? Gumawiri. Gumawiri. Ini juga luar biasa kualitasnya, tapi cuma agak susah ini nanamnya. Agak susah dan perawatannya susah. Yang enak ini tire blood, lumbu. Lumbu sak encem-cepet dadi Mak Ngasiem. Wah, luar biasa. Ya iki yang kepenak aku ndek krosine. Lagi kampungnya sampean? Ora. Kampungnya anakku. Oh. Iki aku nek ngresiki karo jagong karo krosine nang kono. Nek rono. Ini sapinya wek putu. Putune Mak Ngasiem. Ya bener aku golek sapi nang kene kae to, Mbok. Iya. Saya mau goleki kok ceritane kok mes kobong golek lah setahun punjul lah tahun. Sang bayem pirang-pirang dijar-jarke Mak. Wis seneng. Oh ya seneng, aku seneng, sembarang seneng. Lah kowe arep iku. Ora oke. Ora oke ya. Iki mbiyen Pak Latif. Sakmene iki susu timun. Aku menangis 1,20. Waduh. Kadung gombol 10 telu. Iya. Bayam ya teman-teman, bayam ini. Sampai nek satu unting bisa 25.000, ya 15.000 lah. Satu unting. Nah. Kowe arep jangan koyo monggo Mae. Gampang kok Mae. Itu terong, di sana terong itu. Kebunnya luas banget ini Mak Ngasiem nih. Tekan buri ya. Kacangnya wis ngano, wis kacangnya kayak bene nandur. Ya.
Ya ora akeh. Ora nyatek gitu. Nah, kowe mlaku dhisik. Aku ora percaya karo iki matane mlerok-mlerok iku. Aku ora percaya karo iki, aku ira bola-bali kok. Apa saiki Blackdar? Kono apa kene? Terus iku ngliwati krose nek salah. Blackdar. Sik ya. Blackdar. Aku ora percaya tenan. Iku sapa jenenge Pak Sut to? Nek aku ngomong londo mesti asune lah ndulunge kok cara Suriname terus. Ya. Iki Blackdar. Kaset to, Iro. Iki otomatis iki wae koyo ngene. Oh iya. Iku kentang nami wae dhuwur. Iki otomatis. Iki aku kas nandur. Ambune enake to godhonge. Iku lembune apik. Parene, Mae. Ya. Nah nang kono mah parene dawa. Iki kentang iki wae nang dhuwur. Kentang? Iya, iki kentang wae dhuwur. Musuhe? Iya, name urung wae iki kentang. Wae dhuwur omongé. Aku tuku njajal. Ya wis tau woh. Durung iki pas perambat. Ya, kita 1 tahun yang lalu di sini nih teman-teman. Ya, ini tanamannya Mang Asyam sudah bongkor, harus diregenerasi lagi. Wah, telone. Nah ya iki, Padahal larang banget telo ya. tak jeboli tak keke anakku kono. Nah ora enak mangan kebone peteng dadi bus-busi kok. Oh iya. Niku aku lagi nandur piye. Wah, ini kurang banyu iki, Mae. Lah ya iku nek sore tak sirami. Kok disirami barang? Ah iya no. Iki sapine tanggane. Iya. Iki lagi nandur wis tuwa ya sosok kaya ngene iki. Iya. Niki tak jat bongkor susu kaya ngene iki. Anakku ora pati nang kebon ora pati kaya aku. Seneng. Ora ya seneng namanya gak incer kaya aku. Ku wit pelem. Ora iku sing pati grandul iki Allah. Iku nganu, kuwi arep nandur. Apa to? Iku aku ngarani bestrukuli. Ora iso mati. Lah merambat niku lho sak pirang-pirang. Janganan iku. Ameng kowe nek kaya genom. Arep nandur nggo piye? Ndak ora, Mae. Aku ora tau kenal iku kok. Enak kaya bestru namanya bestrukuli aku ngarani. Gambak sapa? Iya. Wis tuwa kok. Wis tuwa. Oke ora tau dipeki nang dhuwur. Apa ora padha seneng apa piye? Ora seneng. Iki kena gawe kosokan, kena gawe ngumbasak. Oh, iki cara Indonesia kacur ya. Iya, kena gawe isa-isa. Arep meneh. Nah siji nek entek. Spong. Aku golek asune, aku kenal apik karo asune to. Kenal apik aku. Ora ping pisan. Iya, diketek. Ayo. Apa? Oh. Anu ya Pak, ndelokke asune lho. Ya, ya. Aku kenal dheke apik to. Ora ping pisan. Wis Mae, aku tak mulih. Ya aku. Penake. Patokne iki Pak. Loh, apa iki? Nggo tuku gula. Nggo tuku gula. Ora, nggo tuku gula. Aku kesuwun, Mas. Nggih, mboten kersane mboten niku nggih tumbas kula. Ora tau Ya kesuwun apa-apa. Nggih. anu apa Sing sehat. Rezeki ya ora tak tampik, ora tak buang. Nggih. Nggih. Kesuwun Nggih. alhamdulillah iso dadi amale kowe ling mrene aku. Nggih, Amin, mugi-mugi saged kepanggih malih. Ya tak jaluk. Nggih. Nggih pun kula pamit. Yes. Matur nuwun. Assalamualaikum. Ya, Waalaikumsalam ya. Nggih pun.